Aja nganti gaplek peringkilan tambah tuwek tambah petakilan, tapi kudu gaplek dicampur jahe tambah tuwek tambah jahe, gaplek digawe keripik tambah tuwek kudu tambah apik, gaplek dipangan wedhus mendem. Hidup yang barokah itu ada dinamika ke arah yang selalu lebih baik. Kalau orang daerah saya Bojonegoro menyebutnya to be excellent. Pokoknya ukurannya ngeten. Makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin lama semakin tinggi derajatnya, semakin tua semakin mahal harganya. Jangan sampai hidup makin lama derajatnya makin rendah, harganya makin murah. Ini hidup yang gagal. Wong barang donya iki lho kabeh regane tambah suwe tambah larang. Nggih napa nggih? Tanah iku nduk endi ae regane tambah suwe tambah larang. Kendaraan bermotor regane tambah suwe tambah, sing banter alat-alat elektronik regane tambah suwe tambah, perabot rumah tangga opo ae ku regane tambah suwe tambah, sampai bumbu-bumbu dapur bawang, brambang, tumbar, merica, lombok, uyah, minyak goreng regane tambah suwe tambah. Aku ceramah yang ngono. Lho maksudnya aku nek ceramah yang ngono iku. Lah barokah iku sing ndadekno bahagia bareng. Pengen susah atau pengen bahagia? Semua orang pengen bahagia. Gak ada orang yang pengen menderita, gak ada orang yang pengen merana, gak ada orang yang pengen susah. Semua pengen bahagia. Dan bahagia itu wajib. Susah itu dosa. Mulane aja dikulinakno. Bahagia iku ridho, bahagia iku lega, bahagia iku sehat. Mulane akeh wong awet sehat mergo atine bahagia. Susah iku lara, mulane akeh wong lara-laron mergo atine. Susah iku dosa. Ana sing bingung. Lah nek susah dosa, padahal aku bendino susah. Wong uripku iki susah. Berarti aku bendino lak dosa. Iya. Sapa sing ngongkon susah? Wong karo Gusti Allah gak oleh kok. La takhaf wa la tahzan. Urip iku gak oleh susah. Apa maneh susah mikir ekonomi, apa maneh susah mikir butuhan. Dosa sampean. Saman lek susah, aku meneh mangan apa? Saman adek susah, kuwatir meneh gak iso mangan, dosa gede. Saman padha karo ngenyek Gusti Allah. Sampean padha karo melecehkan Allah. Gusti Allah iku menjamin rezekine seluruh makhluk. Sedaya makhluk iki rezekine dijamin dening Gusti Allah. Termasuk rezekine sampean dijamin Gusti Allah. Lah kok sampean susah, sampean kuwatir meneh mangan apa? Sampean kok kuwatir meneh gak iso mangan? Berarti padha karo sampean gak percaya nang Allah. Berarti padha karo sampean ngremehno Gusti Allah. Berarti padha karo sampean nganggep Gusti Allah iku gak sanggup nyukupi rezekimu. Dosa sampean. Mulane gak usah sedih masalah rezeki, masalah butuhan, masalah ekonomi. Gajah iku lho gak tahu sekolah ya lemu. Oh, gajalan kuwi. Ya wis, cecek iki lho cecek. Wong kene lek arane cecek ta cicak. Cecek iki lho cecek. Iku uripe nempel nang tembok, dekne gak duwe lar, gak iso mabur. Padahal panganane cecek iku kewan-kewan sing mabur. Nyamuk, laron, kaper, ceceke gak iso mabur wong gak duwe lar. Tapi gak ono cecek kena busung lapar. Gak ono cecek kaliren, soalnya yakin dijamin Allah rezekine. Mosok wong kajangan kalah karo lha apa susah kok dosa? Wong susah iku mergo sing dilakoni salah, mergo sing dilakoni elek. Selama sing dilakoni bener apik, mesti bahagia, ayem, tentrem, seneng. Tenang.
Lek sing dilakoni salah, lek sing dilakoni elek, mesti cemas, khawatir, gelisah, susah. Woi. Mulane sampean lek pengen ngerti ya, sing sampean lakoni ku apik ta elek, gampang. Ya apa carane? Istafti qalbak. Takokno nang atimu. Sampeyan nglakoni apa ae, lek kapan atine sampeyan kok ayem, seneng, tentrem, tenang, bahagia, mesti sing sampeyan lakoni apik. Sampeyan nglakoni apa ae, lek atine sampeyan kok khawatir, cemas, gelisah, susah, mesti sing sampeyan lakoni elek. Wis, saiki sampeyan ngumpul nduk kene. Padahal iki yo uyel-uyelan, sesek-sesekan, sumuk. Atik mambu kelek kecut, mambu untut selengut-selengut. Lek lungguhe gak enak sesek-sesekan doprok. Tapi aku takon jujur sampean. Atine sampean nduk kene iki susah ta seneng? Gelisah ta ayem? Mergo sing sampean lakoni apik ketok ayem kabeh sampean. Pokoke gak ketara nek kreditanmu gurung lunas. Mergo sing sampean lakoni apik, sampean nduk kene selawatan, zikir, ndonga, ngaji, mesti atine ayem. Ayo coba wong nyolong. Gak kira tenang, tingak, tinguk, tolat. Kuwatir konangan, kuwatir ketangkep, mergo sing dilakoni elek. Maneh sampean lek sekali waktu bengi-bengi pas sholat tahajud, sepurane tak kei sekali waktu. Soalnya potonganmu ya gak mungkin iso rutin tahajud, wis gak mungkin. Sapa ngomong ngenyek? Wong iku nek tahajude rutin, wajahe cerah, mencorong. Lho wajahmu mencureng. Mulane tak kei sekali waktu wong pancene yo arang-arang. Sampean lek sekali waktu bengi-bengi kok qiyamul lail tahajud, ngono kok perasaane sampean gelisah ta tenang? Sing banter susah ta tentrem? Tenang, tentrem, ayem, bahagia ngono rasane. Gak ono wong mari tahajud kok getun nih ono. Tapi coba sampean lek pas rasan-rasan, mesti gelisah. Gak kira tenang, mulane wong rasan-rasane iku ngomongnya gak ono sing banter, klesik-klesik. Gak ono wong rasan-rasan kok gawe son horeg. Pokoknya sampean ngelakoni apa wae nek atine sampean ayem, tentrem, seneng, tenang, bahagia, mesti sing sampean lakoni apik. Tapi lek atine sampean kok cemas, khawatir, gelisah, susah, mesti sing sampean lakoni elek. Ibu-ibu jawab sing banter. Sampeyan misale numpak sepeda motor, digoncekno bojone dhewe karo digoncekno bojone wong liya, rasane padha ta beda? Nah, berarti kulino iku. Kok iso bedakno? Lek sing boncekno bojone dhewe ya tenang, ketemu sapa ae ya tenang, gak adek gopo, gak adek bingung. Kethuk kancane ya tambah pamer keakraban dan kemesraan dengan suami. Nanti Mbak, nanti nang pasar, nanti belanja, ngerakut bangkean. Lek perlu cekelan busi. Ayo lek coba lek digoncekno bojone wong liya, dudu gojek lho ya, aja mbantah. Kowe tok tangga teko adoh ngono wis gopoh wisan. Bongkoh ana tanggaku. Langsung raine ditutupi sret ambek ndep pipis. Ana sing tau ngono iki aku ngerti, pokoke wonge rada lemu. Wonge kipas-kipas. Oh langsung diselehno kipase. Ya iku wonge. Ancene sing dilakoni salah. Iki gak cuma uang tok, kucing iki lho kucing. Nek sing dilakoni bener apik, tenang dekne. Diceluk karo ndarane, celuk karo ndarane. Pus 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 pus. Kelunuk kelunuk kelunuk. Meong.
Sapa ngomong persis ngono? Matur suwun. Dituki pindang 3 piring, ya tenang nek mangan. Iso khusyuk, tumaknina, masih ana wong riwariwi slintas-slinti ana rame kaya apa. Tenang dekne mangane wong sing dilakoni apik bener. Gak atek kuwatir, gak atek wedi. Walaupun ana bledek lho. Dor. Apa? Ya bledek ya ngagetno. Masa ana bledek kok trit. Bledek apa? Apa sampean yo kaget? Kucing tau wenang. Soale sing dilakoni apik bener, coba nek sing dilakoni elek, salah. Pindang wis ditutupi, dicolong. Ayo coba ndase lek ungkil buka tutup yo. Nek wong liwat sriwet to nek. Dibatek Mas yo ndase wis mlebu separo. Ndas wis mlebu separo lho dibatek. Mergo sing dilakoni elek. Iku kucing, wong ya ngono. Taman aja mancing-mancing pikiranku sampean. Maling iki lho maling. Wes inguk-inguk cendela omahe wong. Terus enek polisi lewat sriwet, ya ndase mlebu separo lho dibatek meneh. Rumangsamu ndas apa? Oh ndas kucing. Mulane kula sampean diwajibno bahagia. Maknane napa? Isoe bahagia sing dilakoni kudu apik. Tugas utama menungso nduk donya iki nglakoni barang apik. Mulane bahagia ku wajib. Saking pentingnya bahagia, setiap azan berkumandang pasti ada ajakan dan seruan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Diulang sampai 2 kali setiap azan. Ayo bahagia. Bapak Ibu, ten nggen kula Bojonegoro mriku sampai saiki azan sik gawe hayya 'alal falah. Nduk kene ya apa? Yuk tasik. Oh, tiru. Saking pentingnya bahagia. Mulane aku lagune anak-anak itu aku sing paling seneng lagu itu. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu. Berarti wong lah gak oleh susah sih. Dikongkon bahagia. Senang berarti fid dunya hasanah. Di sini itu di dunia senang bahagia. Di sana senang berarti di akhirat. Wa fil akhirati hasanah, bahagia. Di mana-mana hatiku senang. Dunia, alam barzah, alam kubur, di akhirat semuanya bahagia. Para orang-orang OON yang saya hormati, wis gerang kaya arek cilik. Iku lek arek cilik ngono iku. Nek sampean wis gedhe kok dirubah rek aja tralalalala. Apa ngono iku? Ya sing rondok religius lah diganti. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa kan dadi zikir timbangane tralalalala la. Apa no baleni? Awas kapan tralalalala. Muhammadur Rasulullah. Sama mari nyanyi iki kok terus mati. Husnul khotimah mlebu swarga. Nah, sing ngamene ketoke pengen cepet berangkat iku. Lah ya temen to. Lho sampean mari Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh nek.
Berarti matimu mengucapkan kalimat tauhid, nggawa iman, husnul khotimah. Lah nek sing mau tralalalalalalala oh ah. Makanya ayo ngomong sak ngomong sing apik. Sapa ngerti ku dadi omongan terakhir. Hoi. Makanya sampean ku lek ngulangi nyanyi anak, kuwi nek sing ya usahane sing ana pendidikane lho Bu, ada nilai edukasinya, ana ilmune, aja syukur jeplak. Arek cilik kok diulangi nyanyi, serong ke kiri. Terus lho tralalalan neh. Lho pendidikan dasar iku ihdinas siratal, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Lagi saya cilik ae wis diulangi. Serong ke kiri, serong ke kanan. Oh cilik diulangi serong. Mari serong terus suweneng. La. Oh gerange anakmu dadi tukang serong. Lagu apa ngono? Kadang arek sik cilik diulangi mbojok. Iki umum iki sak Indonesia. Sik cilik sekan dipangku kae ambek ditepuk-tepukno kae. Mbok ami belalang. Siang kalau malam bojok. Kuwi bayi sak donya ku siang malam padha mimik susu. Siang ya mimik susu, malam ya mimik. Lah nek siang makan nasi, malam nritik goleki susu sapa? Bayi tuwek gak tepak. Nah sampean lek seneng nadane ya kalimatnya diganti lah. Kok ami belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Ngapik to? Keplok apa wong sampean biasane? Kok ami belalang kupu-kupu. Tiang makan nanti kalau malam mimik cucu. Ngono kuwi anake ambek didemekno cucu. Kabeh ya wis ero nek tutuki notene. Ngopo ngono? Kok ami belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Kan apik to? Lah wis saiki ngene. Zaman nek lu masa gak melu urun aja cerewet. Paring ngrungokno rewel. Kenapa orang harus bahagia? Ngene Bu. Wonge mau tak omongno. Tadi sudah saya sampaikan tugas utama hidup di dunia ini jadi orang baik. Lah orang baik itu siapa? Menurut Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang hidupnya bermanfaat untuk sesama. Orang baik itu orang yang hidupnya menebar manfaat kepada banyak orang, berarti menyenangkan banyak orang, berarti membahagiakan banyak orang. Orang baik itu orang yang bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Lah supaya bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain, hidupnya sendiri harus bahagia. Dia harus memiliki kebahagiaan. Lah kalau dia nggak punya kebahagiaan, kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, bisa nggak membagi kebahagiaan kepada orang lain? Astagfirullah, gak digatekno aku. Orang baik itu yang bisa berbagi manfaat kepada banyak orang, berarti menyenangkan banyak orang, membahagiakan banyak orang, berbagi kebahagiaan kepada banyak orang. Lah yang bisa berbagi kebahagiaan ya orang-orang yang mempunyai kebahagiaan, orang-orang yang hidupnya bahagia. Lah kalau hidupnya sendiri nggak bahagia berarti dia nggak punya kebahagiaan. Ya nggak mungkin dia bisa berbagi kebahagiaan. Apanya yang mau dibagi orang dia nggak punya kebahagiaan? Padha karo ngene lho. Yang bisa berbagi duit ya hanya orang-orang yang punya duit, betul? Lah kalau orang-orang yang tidak gablek duit seperti yang doprok-doprok di bawah itu,
Sepurane aja rumangsa dinyak lek dhuwitmu akeh, sampean gak kira gelem lungguh ndoprok-ndoprok ngono gak kira gelem. Lek wong sugih iki teko ndok acara ngene iki yo njaluk tempat sing VIP. Anane gelem ndoprok-ndoprok sesek-sesekan mergo mlak. Halo. Lah wong nek ra ndek dhuwit kok dikongkon nandum dhuwit apane sing kate dindum? Dia nggak punya kebahagiaan kok mau berbagi kebahagiaan. Halo? Bu. Ya Allah, gak direken aku. Wong susah gak mungkin isok berbagi kebahagiaan. Wong dia nggak punya kebahagiaan. Wong susah ki iso ae bagi-bagi kesusahan. Wong susah wi iso ya andum kesusahan. Sampeyan nek gak percaya, sampeyan lungguh jejer wong susah, mesti katut susah sampeyan. Disambati, dicurhati, kuwatir diutangi. Mulane aku mau lungguh nduk kono. Kuwatir ketularan. Weh. Padahal ngene kok idae. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, hidupnya akan dibikin susah sama Allah. Siapa yang suka mencelakakan orang lain, dia akan dibikin celaka sama Allah. Sebaliknya, siapa yang suka menyenangkan orang lain, hidupnya akan dibikin senang sama Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, hidupnya akan dibikin bahagia sama Allah. Mulane kula ket biyen sampai saiki lek ngaji, jamaah tak jak bahagia, jamaah tak jak ngguyu. Kenapa? Kalau aku membahagiakan banyak orang, maka aku akan dibahagiakan oleh Allah. Ono sing gak seneng ya wis. Ket biyen wis dilokno wong. Iku ngaji ta, dagelan. Maju kok guyon tok, ngilok-ngilokno wong macem-macem. Padahal aku ngilokno itu kan bahasa akrab. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Kait biyen aku dilokno wong. Iku kiai ta dagelan, ngaji mak guyon tok ngene. Ate ngilok-ngilokno wong. Saya nggak kudu klarifikasi, apa maneh bantah, apa maneh berusaha untuk membersihkan diri, membela, enggak. Saya diem, tapi saya akan menjawab dengan prestasi. Suatu saat akan terbukti bahwa metode pengajian umum yang paling mudah diterima semua lapisan masyarakat adalah yang seperti ini. Dan itu terbukti. Loh, ya loh. Makanya ya awet. Saya ini kan orang lawas. Kula sapa mriki niku ket mulai tahun piro? 2006, 2007. Sapa ngomong? Biyen sik welek kok. Sapa ngomong? Ayo balenono. Lambe kok syukur mbletat ae. Enggak enak dirungokno. Ket mulai biyen. Wes ngapunten. Nah, sekarang banyak bermunculan penceramah-penceramah baru. Tapi Abah Anja tetap di hatimu kan? Duh, jujur sih tadi aku sempat pesimis. Artinya, alah aku goblok aku nduk nggone pelandaan, nduk nggone apa ki jenenge? Pokajang, Perak. Wis balak-balik aku nduk daerah kon. Paling wong-wong wis blenger, wis bosen. Alah paling jamaahe titik. Jujur sih aku sempat khawatir kamu berpaling ke lain hati. Tapi begitu ngelihat jenengan antusiasnya kayak gini, aku tambah sayang sama kamu. I love you semuanya. I love you. Sing tuwek gak usah. Nah, aku ngajak sing nom malah sing tuwek ndisi. Ono sing ditambahin. Gilanya. Lah wes saiki ngene Bu. Taman ki cek bahagia, cek iso bahagia kudu usaha. Lah apa kudu usaha? Gusti Allah gak iso tak gawe wong bahagia tanpa usaha. Ya iso wong Gusti Allah ki Maha Kuwasa. Gusti Allah iso ae gawe wong bahagia, wonge gak ada usaha mbek Gusti Allah dike bahagia. Ya iso Allah yang Maha Kuwasa. Tapi sampean tetap dikongkon usaha. Tujuane supaya kebahagiaan sampean niku sempurna.
Sampeyan iku lek mari usaha patentengan, kawesel, leso, terus nampa hasil kok lega ngono rasane. Timbangane gak lapo-lapo, gak usaha, gak petentengan, terus moro-moro oleh. Ngono ku gak patek lega. Kok kaya gak paham ya diomongi ngene iki. Manusia itu punya karakter cenderung suka menikmati hasil karyanya sendiri. Kalau itu hasil karyanya sendiri, usahanya sendiri, kerja kerasnya sendiri, wah itu akan terasa lega dan betul-betul membahagiakan daripada karya orang lain. Wes ngene jawaban. Ibu-ibu sampean seneng ndi? Ngeramut anak hasilnya sampean dhewe karo ngeramut anak hasilnya wong liya. Ya seneng hasilnya dhewe masih rada penceng-penceng titik. Hasilnya dhewe. Woi. Zaman iki ya misale wis gathek lapo-lapo, moro-moro oleh hasil sak pirang-pirang, malah bingung sampean. Lah karepe sampean iki lak ngono. Anjene wong lek gak patek cerdas sing ngono iki. Wong lek cerdas itu seneng menikmati proses. Lah nek wong oon iku senengane nampa dadi, terima beres, merui dadi, gak gelem soro, iku wong oon. Tuh, lek wong cerdas itu seneng menikmati proses. Jadi proses itu betul-betul dinikmati. Mulane ngene. Sekolah dhisik, ngaji dhisik. Ya mutolaah, ya belajar, ndres ngapalno terus nampa ilmu, lega, nikmat ngono. Oleh ijazah, seneng ngono. Mulane wong pinter, wong cerdas iku umpama ditawani ngene. Mbak, sampean gelem ta? Wis gak ada kuliah, gak ada sekolah, tapi kok sampean oleh ijazah, sampean dadi sarjana. Mah, cara apa ngono kok? Wong gak tau kuliah kok. Duwe ijazah, gak tau kuliah kok dadi sarjana. Lucu. Mah, gak seneng. Iki nek wong pinter. Wong padha karo wong ireng diarani kuning nang guyang-guyu. Wong duduk sarjana diceluk sarjana guyang-guyu. Gak tau kuliah. Paham? Kowe gak tau mondok, gak iso ngaji, diceluk Al Mukarram kiai, iso plengah-plengah guyang-guyu. Bingung no wong. Ketara wong oon. Paham? Lek wong oon ancane ngono ku senenge meruhi dadi. Mas, sampean gelem ta, Mas? Wis gak ada kuliah, gak ada sekolah, kok sampean oleh ijazah dadi sarjana. Ngono ku guyu. Entek piro? Entek piro? Bayare piro? Ngono. Ketara wong Bapak Ibu, sampeyan niku lek kerja, poleh gak karuan, peras keringat, banting tulang, petentengan, lesoh, kesel, lempok, terus nampa duit, nampa hasil, lega. Daripada wis gak lapo-lapo meneng moro-moro dikei duit. Ora lega. Aku lho gak lapo-lapo mrene moro-moro dibiyuki duit 3 koper. Gak lega ngono iku. Mangkane ya kudu petentengan ceramah. Wes saiki ngene wis, jawaban. Bapak Ibu, sampean pilih ndi? Wis gak ada lapo-lapo, moro-moro sampean langsung duwe anak. Karo sampean lapo-lapo dhisik lagek duwe anak, pilih ndi? Ya pilih lapo-lapo dhisik wong sing enak iku lapo-lapo. Lho sampean lho gak lapo-lapo, moro-moro langsung duwe anak. Bingung sampean. Ya enak lapo-lapo dhisik, perengkosan ra karuan, petentengan, terus dibalan-baleni nek lapo-lapo. Lagek duwe anak. Mulane sampean saiki nduk donya iki dikongkon lapo-lapo, dikongkon petentengan, menenang akhirat, sampeyan nampa hasil iku lega, sempurna,
nikmat bahagia mergo hasil kerja kerasnya sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong kajangan, wong po kajang zaman rungokno. Sampean niku meneh nang swarga, beke sida. Beke sida diamini. Sida tak gak? Sampean niku meneh nang swarga, beke sida. Sampean ndok kono kok dikei kenikmatan, hasilnya sampean petentengan nang donya, hasilnya sampean lapo-lapo nang donya, lega, nikmat ngono. Bima kuntum ta'malun. Ngono Bu. Lah saiki sampean ndok donya gak soro, gak petentengan, gak lapo-lapo. Meneh nang akhirat moro dikai hasil, bingung sampean. Paham tak gak ya ini? Mulane ya saiki sing liyane wis seneng-seneng ndok omah dolenan HP, sama ndok kene petentengan. Ayo coba sumuk uyel-uyelan. Ana sing karo mangku anak, ya mangku tok ambek ngemiki barang. Kok mburi kok. Coba ngomong matane. Aku yang gak nyawang tapi ketok. Wong aku nang ndukur salah mengeluarkan anggota badan. Iki dalam rangka sampeyan lapo-lapo, petentengan, meneh sampeyan nampa hasil iku lega. Understand? Paham toh? Bengi-bengi wayahe wong do turu. Gak lapo-lapo. Wong kiyer-kiyer, gayer-gayer, melungker, mabre iler, jeketang kaya pindang dadi batang. Saman terus tangi, terus lapo-lapo. Maksudnya lapo-lapo iku ya apa? Salat. Polahmu gak karuan iku. Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, endut-endut, gobek-gobek. Cerekalne Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, endut-endut, gobek-gobek. Polae cerekal tangi maneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi tuli-gulik endut-endut gobek-gobek. Cerekal maneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi tuli-gulik endut-endut gobek-gobek. Lah sing liyane ka sampeyan Allahu Akbar. Entul-entul jadi tuli-gulik endut-endut gobek-gobek. Iku dikongkon lapo-lapo meneh sampeyan ngrasakno nikmat sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki saiki iki ana sing mbuh karaokenan kok kono. Ajep. Gak karo-karuan. Sampeyan nduk kene mau dijak selawatan nggih. Ahmad ya nurul huda bi syauqun fa المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك أحمد يا نور الهدى بشوق. Ya Allah, lemu petentengan mau. Alamate anak saleh iku papat. Iwak bandeng ana iwak sepat. Aku tau ditakoni wong, "Bah niku selawat napa, Bah?" Tak jawab, nama-nama ikan. Apa maneh kae repe sing nadat niki kae. Lontong tahu ana lontong sate. Ya itulah departemen perbadokan. Sing liyane kae mbok karaokenan to lapo iku ajep. Sampeyan nduk kene selawatan, zikir, ndonga. Ngono lho, Bu. Kok lek tepak dina Senin karo dina Kamis liyane mangan sak wareke, ngombe sak tuwuke, sampeyan ngempet masih kepingin arane poso. Iku dalam rangka pertentangan lapo-lapo. Tiap dina Senin sampean nyenen, tiap dina Kamis sampean ngemis. Dalam rangka lapo-lapo
Liyane wis mbuh gak karo-karuan, scroll TikTok, ambek guyu ke wong gendeng ngono ae. Sampean gathik scroll TikTok nyekeli tasbih, nanti puter zikir. Wiridan sulastri sumiati sunarti nartine nang kono Sugiyarti sunarse nomburi kono sunarse sulika supaya gak pas ya apa wis dipasno kok gak pas. Zamane kudu aku kate pindah. Ya kurang yo meneh kok ngundang meneh. Dalam rangka sampean dikongkon lapo. Ngono Bu. Iku maksudnya ngono sampean dikongkon lapo. Syukur iku maknane tasarrufun ni'mah fi mardatillah, mendaya gunakan nikmat pemberian Allah untuk hal-hal yang mendatangkan ridhone Gusti. Dadi nikmat peparingin Gusti Allah iku digunakno gawe nglakoni apa wae sing iso nekakno ridane Gusti. Iku arane syukur. Dikai nikmat meripat apa sing iso nekakno ridane Gusti Allah dengan mata. Kayak maca Quran, kayak maca buku, lek nonton apa ae langsung tek, ambil ilmunya, ambil hikmahnya, ngono mripat. Ojo kayak mentelengi HP, ae apa-apa. Aku gak tau maca Quran sing diwaca kitabe Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatut TikTok. Enten apa mboten? Ono aku ngerti, pokoknya wonge saiki lungguhe sembojong. Lah iku sikile langsung ditekuk iku ya iku wonge. Kuping iki nikmat pemberiane Allah gawe apa? Ya ngrungokno kalam-kalam hikmah, ngrungokno hal-hal sing manfaat, kabeh lesan. Nikmat pemberiannya Allah gaya apa? Maca Quran, zikir, wiridan, nuturi wong yang keluar dari lesan, bibir lesan basahi terus dengan zikir, dengan harapan kelak ketika menghadap Allah bibir ini juga akan mengucapkan zikir, bibir yang menjadi penuntun kebenaran bagi umat manusia yang lain. Iki jenenge syukur, menggunakan nikmat berupa bibir lisan ini untuk hal-hal yang mendatangkan ridhane Gusti Allah. Aja gawe nyelatu bojomu. Ngono lho, pengajian ya sregep, ya melu tahlilan, yasinan, muslimatan, ya sregep selawatan, tapi nang bojone nyelatunan. Wonten apa mboten? Aku weruh saiki wonge nggih godhong coklat. Didemeki kudunge. Senengane ngelokno wong, ana tanggae sugih berkatan, apa slametan nggih berkat gepeng ya dilokno. Nang pengajian iki men tolong ngrasani kiyaine. Ana. Pokoke omahe kajangan RT 4. Madhep ngalor omahe. Leres. Dan seterusnya astagfirullahaladzim. Lah wes saiki ngene, iya bahagia itu nikmat. Napa Bu? Nah, nikmat itu sesuatu yang terus kita minta kepada Allah tiap hari dan sering itu setiap baca Fatihah kita selalu mohon kenikmatan kepada Allah. Kapan itu? Ya waktu berdoa. Fatihah itu isinya dua kelompok. Kelompok pertama memuji Allah, kelompok kedua berdoa kepada Allah. Oke, mulai pertama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Niku muji nang Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
niku muji-muji dateng Gusti Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Muji-muji nang Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muji-muji nang Allah. Lah mulai iki terus ndonga. Ihdinas shiratal mustaqim. Ya Allah, mugi kula niki panjenengan paringi pituduh shiratal mustaqim, jalan yang lurus. Apa iku shiratal mustaqim iku? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim niku jalannya orang-orang yang kau beri nikmat kepada mereka. Berarti nyuwun diparingi lho ora nyaut, nyuwun diparingi Nah, nikmat itu bahagia, barokah. Ngene Bapak Ibu, nikmat itu gak kudu enak. Nikmat karo enak itu beda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Understand? Nah, ngono wis gak ngerti pokoknya yes ngono aku wis lega pisan. Lho beda nikmat dengan enak itu. Nikmat itu kadang-kadang capek, payah, sakit, tapi terasa nikmat, ngono lho. Sampeyan cek iso bedakno ya antara nikmat dengan enak. Coba konsentrasi dong sayang. Aku kesini tuh demi kamu. Kok kamunya nyuekin aku sih? Coba ngomong CNDL. Tolong ya supaya sampean tahu bedanya nikmat dengan enak. Tolong dijawab sing buanter. Nek gak buanter langsung tak dongani pindah. Bapak Ibu tolong dijawab. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak ndi? Nah, sawah ancane potonganmu gak tau nang restoran. Kok ngenyek jarene? Ya ngono ku jawabane wong sing gak tau nang restoran mewah. Jawab iso sawah. Gak perkara jujure, ancene jawabanmu salah. Aku takon enak endi? Jelas enak sing nang restoran. Lho wong regane ae luwih larang. Menunya lebih spesial, bumbunya lebih lengkap macam-macam. Itu kalau bicara enak loh ya. Tapi soal nikmat bisa jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Itu baru bener jawabannya. Lah nek perkara enak kok enak di sawah. Ancene gak tau roh rasane mangan nduk restoran mewah. Sing rumoso dinyak minggato. Lek sampean kok jawab enak nduk tengah sawah ya keliru. Lek perkara enak ya enakan nang restoran. Tapi nek soal nikmat bisa jadi lebih nikmat yang di tengah sawah. Ini loh Bapak Ibu. Wis to rek bakule ojo selintas dikit mau. Iki wis wayahe ngaji kok. Ngapunten. Mangan nduk tengah sawah. Lek atine gak beban, pikirane tenang, nikmat, awake lho kawesel mali kerja, lesoh, gek gambul lemah gak karo-karuan iki kok. Hoi. Gak ono lawuhe. Cuma sego karo sambel kecap tok lho plus sate. Ya wis, cuma sego karo sambel tok. Lah wong atine gak beban, pikirane tenang, nikmat apa maneh ditunggoki bojone. Ya Allah, kampleng wong lho gak krasa. Luwih sambele tambah segone, luwih segone tambah sambele, luwih sambele tambah segone. Segone isik sambele entek, cidokno linet kok ngisor campur uget-uget. Nikmat itu soal nikmat. Woi, lho sing mangan nduk kene restoran mewah, menu lengkap semua tersaji, tapi atine beban, pikirane gak tenang, mikir utang. Ayo, yo gak nikmat. Saya oleh rong sendok, keselek gara-gara krungu wong watuk teko mburi. Nang suarane ku persis wong sing diutangi. Keselek. Terusno tak gak iki. Sampean tidur di spring bed karo tidur di pring kriet. Iki kalau soal enak jelas enak yang di spring bed.
Enak iso mentul-mentul mendut-mendut. Sing nopreng kriyat kok kriyet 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 geger kecepet galar. Gak ketepaan kecantol paku. Tapi kalau bicara nikmat, boleh jadi lebih nikmat yang dipering kriyet. Oke, memang mau tidur iku kriyet kriyet geger kecepet kecantol paku. Begitu tidur nyenyak bleksek nikmat. Soalnya ngimpi budal umroh. Ayo numpak pesawat dilayani pramugari. Seneng nikmat sampai tekan Madinah. Isok salat berjamaah nang Masjid Nabawi. Ziarah nang pesareane Kanjeng Nabi, ngucapno salam nang Kanjeng Nabi. Isok mlebu raudhah. Salat nduk kono i'tikaf, zikir, ndonga. Masya Allah nikmat. Sampai jalan-jalan nang kebun kurma. Lho, nduk kono mangan bakso, ngombene es teh seruput-seruput bareng ngelilir iler. Tapi turune nikmat. Lho sing nang Springbed mentul-mentul mendut-mendut ngipi dibergi gendruwo. Ayo ngipi digodaki mak lampir. Ayo ngipi kecelakaan, ngipi kelelep. Tangi turu iso perengkosan leh menggos. Loro. Paham? Loh, saya ingin sampaikan sampean harus bisa membedakan antara nikmat dengan enak. Beda, nikmat gak harus enak sayang. Kadang-kadang nikmat itu sakit. Dijawab cah, dijawab nih gak dijawab temen aku ngalih. Dijewet, dicubit itu loh, sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit itu orang yang dicintai, loh, ya sakit kalau bilang nggak terasa bohong. Ya sakit tapi rasanya karena yang nyubit orang yang dicintai. Sakit ya, sakit. Tapi kroso nikmat. Kenapa? Karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh ya, kamu dicubit sama aku. Ya sakit, tapi kamu seneng, kamu bahagia, kamu nikmat karena yang nyubit orang yang kamu cinta. Mas Yosiwel lo gak ditambani, malah difoto ge status, dikai caption ngene, dicubit Abah Anza. Apa praktek? Mah gila nih. Praktek jare. Deh, Bu. Terus no tak gak? Ya nek terus sama nyawang aku aja nek nyamong sing selintang-selinting ini. Bohong. Aku tuh orangnya paling gak suka kalau dicuekin. Ibu ngapunten. Orang hamil wong bobot iki lho bahasa Inggrisnya the meteng. Niku kesel napa mboten? Sing banter capek apa enggak? Oh ya kesel, capek, sakit. Tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa. Gitu loh. Kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Memang sakit, iya. Hamil muda itu udah ngerasa sakit, muntah kering. Loh muntah itu loro, tapi nek iso metu biar lega. Lah wong wedok meteng enom iku muntah gak metu apa-apa niku. Sakit memang, tapi kalau yang dikandung itu adalah anak dari suami yang dicintai, nikmat. Sampai lek mutah iku suarane dibanter-banterno cek krungu tanggane. Lah apa Dek kok muntah-muntah? Aku meteng. Bangga bahagia. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan. Dipeletet-peletet. Sakitnya sakit. Tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat. Apalagi kandungannya udah makin besar. Abot iku. Adek gak kena diselehno. Ya kena diselehno tuh Pak repot masake selehno sik golek mari centelno meneh. Iki umbah-umbah nyapu selehno sik golek mari centelno meneh gak kena ngono iku.
Nek wis gedhe kok ge mlumah ampek, ge miring sesek, ge mengkurep remek. Tapi kalau itu anak dari suami yang dicintai nikmat. Wayah turu bengi-bengi lho. Bayinya nendang-nendang perut, nyunjek-nyunjek kok deyel-deyel, sakit. Tapi ibu seneng nikmat. Wong bojone turu digugah. Ya tangiyo ya. Iki lho ya proyek garapane sampean polae ya. Proyek. Bu. Mbah gak direken kok. Ngapunten aku takon ngapunten nggih. Jenengan ndugi mriki wau jam pinten jenengan? Maghrib. Sampeyan ki waras tagak sampeyan. Wong acarane marisak kok maghrib wis tutuk kene lho. Oh, cek oleh nggon kok garep. Masya Allah. Lah nek mari maghrib lho, saiki wis 9:30 berarti 3 jam lebih. Kesel napa mboten? Bojo. Lah wong gak kesel kok longgomu sampeyan ping 14. Sing sila, sembojom, mereng liwa, mereng nengen, metungkruk. Oh, gak kesel apane? Ya kesel, yakin kesel. Gak percaya aku gak kesel. Mesti kesel, capek, payah. Tapi aku yakin sampean merasa nikmat, sampean seneng bahagia karena bisa berjumpa dengan idola. Itu nikmat. Duh, kula piyambak lek ditangleti. Apa yang jadwalnya ngaju? Ket biyen sampai saiki lho, gak mari-mari. Nah sedina 3 4 gak kesel ta, Bah? Ya kesel, lek aku ngomong gak kesel berarti aku goroh. Bocok berarti aku. Lha iki mau sampean ngerti aku teko Surabaya, terus mrene. Padahal meneh aku nang Surabaya maneh. Loh kalau ditanya capek apa enggak jadwal itu? Hampir tiap hari. Ya capek lah, enggak capek bohong aku. Belum lagi kalau lagi estafet. Kadang aku 3 dino gak mulih, 4 dino gak mulih, seminggu gak mulih. Wingi malah 13 dino, kaya wong umroh. Lho nggih, 13 dino kula. Mulai tanggal 17 Desember nang Taiwan. 17, 18, 29. Terus 30, 31, 1, 2 nang Hong Kong. Sapa ngomong lapor nang Taiwan nang Hong Kong? Astaghfirullahaladzim. Kok iso lapo jere aku ndok kono ku mancing. Lambe syukur jeplak. Jere lapo nang Taiwan jere. Nek kupingku krungu kok. Lapo nang Taiwan nang Hongkong barang jere. Mancing. Ngelek wader. Gregetno ta. Terus mari ngono tanggal 34 sambung Jakarta. Mari ngono 5 6 7 sambung Bali. 13 dino. Mari ngono mulai tutup mah langsung jerantalan ngaji. Capek enggak? Ya capek. Kesel enggak? Kesel, sakit. Bahkan saya kalau perjalanan terus ngoten niku jujur Bu, saya kalau nginep itu sering di hotel Bandung. Maksudnya Ban Gelundung. Heeh. Loh kalau saya bilang enggak payah, enggak capek, bohong saya. Ya capek. Tapi meskipun capek saya seneng, aku bahagia. Soalnya aku oleh Astaghfirullahaladzim. Kayak pikiranmu ya aja duwe. Aku oleh tambahan dulur wek. Aku oleh konco. Lah aku lek gak teko nduk kene apa ya? Aku iso dadi bolone ngene-ngene iki kenal karo sampean-sampean. Saiki lak koncoku tambah akeh. Ngono lho kok duwe pikiranmu. Leh, menurut aku konco karo duwe jelas luwih penting. Allah, iki wong apa ya? Coba saiki sampean tak jelasno. Aja bantah, tolong aja bantah. Apaan bantah? Awas. Tolong aja bantah. Sampean misale ya duweke akeh misale, tapi sampean uripe ijen dhewean. Ayo gak ono koncoe, gak ono sapa-sapa. Kate lapo sampean duwe akeh percuma. Nah sebalike, sampean masuk ganti duit blas tapi koncone akeh. Enak sampean, akeh sing nulung, repot akeh sing bantu, susah. Akeh sing bantu wong koncone akeh. Nggih napa mboten? Lah iya mulane kanca karo dhuwit iku luwih penting. Mau kok wis nggih. Cek aku tak usaha pisan maneh. Ya Allah, panjenengan paringi hidayah ya Allah. Coba tak jelasno sik. Aja bantah, pokoknya awas atik cemluwit awas. Berpikir logis, berpikir sehat.
Aja atik mbantah lambemu, aja atik mbantah. Tolong aja atik mbantah. Meneng. Dipikir mawon aja dibantah. Saiki ku umpamane iki dhuwit sampean iki akeh wis dhuwit sampean. Tapi sampean uripe ijen dhewean kok gak ono kancae. Ayo kate lapo ge nguru ki awakmu. Percuma dhuwit akeh. Sebalike sampean masuk ganti dhuwit blas. Kancane akeh kok. Enak sampean. Sampean susah ono sing nolong, sampean repot ono kanca sing bantu. Mergo kancane akeh enak. Nggih napa mboten? Lah iya berarti kanca karo dhuwit iku jelas luwih penting. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Wong gendeng kok sakmene akeh ya. Ya Allah. Wis mbuh. Wah aku ngerti ngene gak berangkat iki mau aku. Ya Allah. Nah, wes saiki sing terakhir. Pengen suwe omahmu ndi? Engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ya apa sampai tengah wengi ya apa? Oh iso ngono. Modele. Aku tahu kamu itu udah kangen sama aku. Nggih napa mboten? Ya Allah makasih. Masya Allah. Ya saiki bahagia nikmat aja nduk donya tok. Ya rugi lek nduk donya tok. Ya kudu donya akhirat. Soale donya ki mek dilu. Apa maneh kenikmatan donya niku bahasane Quran ae mata'ul ghurur. Kesenangan yang menipu, bojo. Loh, nikmat donya kok bojo iki ya apa? Nikmate gak temenan. Lek nikmat temenan iku nikmat terus-terusan, gak nonteke, gak ono putuse. Nikmat terus tambah suwe tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Ono ta ngono iku. Ya nikmat akhirat, nikmat swarga. Iku nikmat temenan, nikmat hakiki, nikmat sejati. Gak ono enteke nikmate iku. Lah nek nikmat nang donya iki bojo. Soale entek wong nikmate cuma dilu kaitane tok. Tambah suwe tambah gak enak, tambah gak enak, tambah gak enak. Suwe-suwe nek blenger. Lho, nikmat donya iki kabeh ngono. Mulane diarani bojo. Lek ancene nikmat temen, iku nikmat terus-terusan, gak nonteke, malah tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, bertambah terus kenikmatane. Kapan niku? Nikmat ning akhirat, nikmat ning swarga. Sampeyan niku meneh nang swarga bek sida. Mangan ndok kono iku tambah enak, tambah enak, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Sendokan pertama karo sendokan ke-10, enakan sendokan ke-10. Sendokan ke-100 tambah enak meneh. Sendokan ke-200 makin nikmat maneh. Iku gayahe nang swarga meneh ngono, ya iki infone ngono. Tapi A1 iki ngombe yo ngono. Tambah seger, tambah seger, tambah lezat, tambah seger, tambah lezat, tambah seger, tambah lezat. Iki ana sing gopoh yo bingung. Lah nek mangan ngombe terus ngisinge ya apa, Jar? Nduk kono gak ono acara ngising wisan. Wis prei metu dadi keringet ambune wangi. Ngono sampean nang kanu goleki WC. Ono nang kono wisan. Wis prei gak ono acara ngising. Lah nek nang donya, enake mangan nang donya iku ya kaitane tok. Sak sendok rong sendok iku lho enak. Ayo tutukno 50 sendok. Ayo tutukno 1 sendok. Jadi tambah gak enak, enek blenger mutah. Ngombe segere enake nduk donya. Ya sak cegukan rong cegukan iku. Coba 100 cegukan, 200 cegukan, plempoken bledos wetengmu. Mulane diarani nikmat bojo. Kumpul bojo nang donya. Enak kaitane tok. Ser klimpruk. Pemane balungan tuwa. Lek wis mari boyok gak karo-karuan ngono iki. Ancene nikmat donya. Iso sampean wae terus-terusan ngono. Iku meneh akhirat. Nikmat terus, nikmat sejati, nikmat selamanya. Wong lanang gagah kuat nang donya. Alah sak pira suwene dilu. Makane sing dikeki ganteng gagah aja atik, sombong. Saman ganteng gagah iku mergo isih enom.
melayu 5 kilo kuat. Saiki bareng wis tuwa 5 meter nyeret. Aku saiki sik iso bengok-bengok ngene iki, Bu. Meneh lek wis tuwa jangankan bengok-bengok, wae untukku mrotoli dhewe-dhewe. Ngono kadang gayahe dikek ganteng gagah. Wong wedok ya padha, ayune wong wedok nang donya iku gak suwe, diluk. Ayu iku mergo isih enom. Ondredile sik kenceng, bau-baute sik kuat. Nek wis tuwa mesti nglokro. Ya sik enom ancane pipine ginyur-ginyur mindur-mindur, dodone mentek-mentek ya. Mening-mening glowing. Semane neratapno jantung. Wong lanang diesem iki iso ceduk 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 ceduk. Apa maneh lirikane jan medhotno kolor. Wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del pedhot kolore. Sik enom. Ayo coba lek wis tuwa. Wis kendho kabeh. Pipine kempong, untune ompong, dodo kari tengere tok. Kowe nang ngedhep kaca, nang ngelirik karo mengengeh. Ki nyawang ayang-ayange dhewe lho wedi. Iso mblayu. Ana mak lampir. Ya biyen. Sik kenceng mentek-mentek. Itu wae, ayo coba dodo kari tengere tok ngono. Dinggone BH yang brosot, BH-ne dikewenceng ya anjlok. Ya wis Mbah, aja atik digrayangi. Lah wong donya kok. Makane aja mek mburu seneng bahagia nikmat nang donya tok. Rugi. Ngopo iku? Bahagia kudu donya akhirat. Mulane sampean diulangi donga sapu jagat iki lho. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina. Lah ngono Bu. Bahagian donya akhirat. Bahagian donya Allah sing sugih duwite akeh. Rumangsamu nek sugih duwite akeh terus mesti iso ngrasakno nikmate donyane. Durung karuan. Kadang wong sugih ngelumpukno dhuwite dudu dhuwite dhewe kok, Bu. Gak percaya. Lho sik mbantah, nek dhuwite sapa lek gak dhuwite dhewe. Makane dirungono sik mbantah ae. Ana lho wong ngelumpukno dhuwit oleh sak pirang-pirang ternyata dudu dhuwite dhewe. Welek dhuwit petentengan pole gak karuan dikelumpukno, ditabung nang rekening, kelumpukno tabung nang rekening. Ternyata iku ya Allah dudu dhuwite dhewe. Lha wong dekne kena penyakit parah, operasi balik entek 800 juta. Lah tabungane 810 juta. Lah tibake sing dhuwite dhewe mek 10 juta, 800 juta dhuwite dokter. Tahun-tahunan nek peteng dengan nglumpukno dhuwit, tibake mek cuma nglumpukno dhuwite dokter. Wong aon. Hoi. Mulane sampean ra usah iri lek nek wong sugih. Rumangsamu nek wis sugih mesti bahagia. Terus nek melarat ra iso bahagia, salah sampean. Andai kan sing iso bahagia cuma wong sugih tok, berarti Gusti Allah gak adil. Lah wong sing nakdir wong sugih melarat iki Gusti Allah kok. Lah kenapa yang bisa bahagia hanya orang kaya? Sedangkan orang miskin enggak bisa bahagia? Salah itu. Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Kok iso deh. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Kadang di gubuk reot penuh kebahagiaan, sementara di istana megah penuh penderitaan. Kowe tak kei contoh sing paling gampang. Wis sugih donyane sak pirang-pirang, wis pokoke jan. Jaduk tenan. Saking sugihe. Salahe merem karo ndoweh.
Ayo saiki ana wong sugih, jaduk sugihe kae. Tapi lara-laranen. Lha piye kan enggak bisa merasakan nikmatnya donyane. Rungane toh? Jangankan beli sate 100 tusuk. Kambing 100 kandang bisa dibeli. Tapi dia daging kambing sak peringkil lho enggak berani makan. Darah tinggi yuk. Jangankan gula sak ton rong ton. Lha wong pabrik gula 10 iso ditebas dituku kabeh, tapi gula sak sendok ora wani ngombe. Diabetes kencing manis, apa enake ngono iku? Ayo. Woi. Mobile jentrek-jentrek pitu tapi kena stroke berat. Lah sing numpaki mobile malah pembantune supire dene trimo disuruh nggo geledekan. Keple kabeh ngono. Jajal sampean pilih ndi? Sugih lara-laranen, melarat sehat. Pilih ndi sampean? Sugih. Sampeyan budhek ya. Son banter ngene kok ora krungu iki lho. Krungu to kopok. Pilihane iki mek loro, Yang. Pilihane mek loro. Sugih, lara-laranen, melarat, sehat. Sampeyan pilih ndi? Gak ono. Tak ulangi, milih sehat walaupun sementara sek melarat daripada sampean sugih lara-laranen donyamu gak kenek digawe tuku sehat. Tapi sama nek sehat masih sementara sek melarat, sampean kerja keras ikhtiar maksimal dibarengi donga, ada harapan suatu saat sampean berubah dadi sugih. Ngono kok diamini. Mau gak dipilih. Lah soge gering-geringen apa? 2 miliaran uripe nang ruang ICU ngono. Ngrasakno mangan ngombe, impus, moyo ngising lho diselang. Bahkan ambekan wis pakai alat bantu nafas. Apa arane iku? Oksigen desa. Ventilator. Oksigen. Malah kono ngarani tabung LPG ya. Ojo nemen-nemen tabung. Wong alat bantu napas kok tabung LPG. Iki sik luwung iki oksigen. Ini malah tabung LPG. Iku lho sing berkutuk-berkutuk iku lho. Lah duwite to miliaran. Lah uripe nang ruang ICU ngono gawe apa? Mangan wis gak iso, ngombe gak iso, ngoyo ngising diselang. 2 miliaran urip cuma. Apa persis? Atur suwun. Ini digawe contoh persis-persis. Ya mending sampean masih gak paten di duit sehat, mangan semongko iso ngerokok tintek sak kulit-kulite. Mangan sate sili sak sunduk-sunduke. Ngono lho, wis. Nomor 10. Ya opo sih karepe? Wis pokoke muga-muga barokah kabeh. Ya aku sadar sampean ki sik rumangsa kurang sama sih. Aku sebenarnya berat mau ninggalin kamu. Iya. Sampean arep sarung, rene tak kei sarung. Ayo kene. Kene. Mana mic-nya? Kayak nun sewu nggih, nun sewu. Mas operator mic-nya Mas. Halo. Kene nak, kene. Ayo salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Al-Ghazali Alfa Ulumuddin Bakhtiar. Al-Ghazali Alfa Ulumuddin Bakhtiar. Panggilannya? Al. Oh, anaknya Ahmad Dhani iki. Lah L nduk ndi L? L minggat. Dul nduk ndi dul? Dul nyawa. Taman sekolah kelas piro, Nak? Kelas 5. Kelas 5. Omahe ndi omahe sampean? Tambah beras. Tambak beras lho sampean mrene karo sapa? Ayah, ibu, adik. Ayah, ibu, adik. Masya Allah, tepuk tangan. Rombongan sak keluarga. Mboten sih. Lah ya kan karo ayah, karo ibu, karo adik. Mas mboten nanten. Lah Mase nanti Mase? Kerja. Oh Mase kerja. Nggih. Kerja ten pundi Mase? Kafe.
Oh, kerjain nang kafe, Mas. Nggih. Oh, Masya Allah. Sampeyan kelas 5 ya? Heeh. SD atau MI? MI. Mana lek wis lulus mondok tak gak? Mondok Tenabah. Temen ta. Nggih. Oh, sampean pengen mondok Tenabah. Nggih. Iku omahe ndi apa? Bojonegoro. Oh, pondoke jenenge apa? Ro ta? Wis pokoke nang pondoke Abah ngono ya. Nggih. Lha apa kok pengen mondok ndongone Abah? Apik. Apik, bener apik. Cita-citane apa, Nak? Pemain sepak bola. Temen mau ndok kene ya, pinggir salon ya. Kaget mau. Nggih. Sampai mencolot. Nggih. Ya Allah. Ya wes Al, ya wes. Tak kei sarung. Nggih. Sarungnya Abah cap apa? Sarung mangga. Sarung mangga. Ya saiki tak bedheki, jawab. Siap. Siapa nama ibunya Nabi Muhammad? Siti Aminah. Siti Aminah. Ayo, mana? Siapa nama ibunya Nabi Isa? Soimah. Siti Maryam. Siti Maria. Bahaya rek iki kok sok imah jarene. Sampean iso apa? Tau melok lomba apa sampean? Tau melu lomba apa? Lari. Lari. Ya bener. Dapat juara enggak? Ndak. Tapi pernah ikut lomba lari. Nggih. Cuma gak oleh juara. Nggih. Ya wes, saiki tak sadurunge tak kei sarung kan kudu tampil sik. Sampean kate tampil apa? Nani. Nyanyi. Ya wes ayo mulai. Nani napa iku? Apa? Napa nggih? Boten cemerap kula. Ya wes gak semerep ya wes pokoke ndang nyanyi mulai. Astaghfirullahaladzim. Likulli dzambin amin. La yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. La yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. Terus Boten merap. nyanyine ae istighfar. Apa maneh zikire kaya apa? Iki dene kate nyanyin ae. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambil azim. Nyanyine kaya ngono, ora kaya dirimu. Ya wes, nah, wes. Tak paringi sarung. Ndi sarunge kene? Ndi ora? Nah, ki. Ayo ki. Sarungnya cap mangga. Ayo kata-kata sih. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarungnya apa Anza? Ayo satu lagi kata-kata yang lain. Sarung mangga. Nah, ayo. Sarung mangga. Mangga enak pohon, sarungnya enak kene. Ya wes, bener. Mangga enak pohon, sarungnya nduk kene. Wes. Tuh, sangu. Ya gak usah akeh-akeh. Seket ae. Astagfirullah. Lah piro? Aja akeh, Bu. Sakno wonge. Krungu kupingmu. Arek cilik ae mikir. Terserah pun. Lah iya 50. Pun buat napa-napa. Lho, iki le calon muridé Abah Hanza. Ngene mboten napa-napa pun, 50 gak apa-apa. 50. Tak tambahi 100. Malah akeh tambahe. Yo gawe gawean. Matur suwun. Tak tambahi 50 maneh. Matur suwun. Mondok temen ya. Nggih. Mondok temen cek iso dadi anak soleh. Dadah semuanya.
Wes oleh duit dada semuanya. Wes. Apa nak kamu nak? Hah? Nganggo mic, pakai mic. Masya Allah. Apa ini apa? Pakai mic. Mas operator mic-nya mas. Halo. Ah. Iki duitnya asli apa duit palsu? Betul ngertos. Loh, lah dari siapa ini? Mama. Hah? Mama. Oh yang ngasih mamanya? Iya. Terus bilangnya gimana mama? Nggak dikasih dan apa Anza? Oh dikasihkan Abah Anja. Kamu rumahnya mana? Bulurjo. Bulurejo? Nggih. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4? Masya Allah, makasih ya, sampaikan ke mamanya ya. Apa juga nggak tahu ini duit asli apa duit palsu. 1, 2, 3, 4, 5. Makasih ya mama. Kamu namanya siapa? Dava. Mamanya Dava, makasih. Ini yang ngasih mamanya? Nggih. Kamu cita-citanya apa nanti? Masinis. Berarti supir truk? Boten. Nah, supir apa? Sepur. Oh, supir sepur. Ya udah. Tak kasih ganti sarung ya. Gini tak kasih sarung. Ya nggak usah tak kasih duit, wong mamamu malah ngasih aku duit kok. Kamu nanti mondok ya sayang ya? Dan apaan so? Bener. Kamu pernah ikut lomba apa? Bildacil. Sekarang bisa pidato? Bisa. Bener. Ayo coba pidato dulu, ayo. Dava. Bildacil. Yuk, mulai, Fa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala rasulil huda wal kamal, amma ba'd. Yang saya hormati segenap jajaran Dewan Juri. Endi ana Dewan Juri? Mana ada Dewan Juri? Itu Dewan Curi itu di sana. Nggak usah Dewan Juri, langsung Dewan Jurinya nggak usah nak, langsung. Sahabat dai yang penuh inspiratif ini. Langsung. Ramadan, ya Habib. Ramadan, laitaka dauman qarib. Hadirin rahimakumullah. Akhir-akhir ini banyak di antara kita yang pulang sekolah langsung rebahan. Tangannya megang HP, lihat Instagram, lihat joget-jogetan, dengerin gosip, bahkan kadang ikut gibah tanpa sadar. Yo gak nduk omah tok iki lho, nduk kono iki lho wong iki lho. Kalau kodong coklat iki lho, iki lho. Iko barang kodong ireng barang iko. Bukan hanya rebahan di rumah. Dava, di sini di tempat pengajian yang gosip kok. Ini ngono arek. Ayo lanjut, Pak. Lanjut. Hari-hari berjalan, waktu terus berkurang, tapi kita tetap berkata santai, tenang aja. Nanti pas Ramadan juga berubah. Padahal saudaraku, tidak semua orang diberi kesempatan bertemu Ramadan kembali. Sebagaimana pidato saya yang akan saya sampaikan dengan judul Milad penuh syukur menyambut Ramadan penuh berkah. Tepuk tangan. Ayo, lanjut Dava, ayo. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ibrahim ayat 7 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum. Al-ayah sadaqallahul aliyul azim. Menurut tafsir Ibnu Katsir,
jilid 4 halaman 403. Kamu kok tahu? Jilid 4 Ibnu Katsir. Pernah buka kamu? Bukan teks. Oh, teks. Ya wes, bener. Yang ngajari pidato siapa sayang? Kak Put. Hah? Kak Put. Oh, kakaknya yang ngajari. Bukan. Siapa? Gurunya. Bukan tas. Loh. Lah kamu belajar dari mana? Dari Kak Put. Lah Kak Put itu siapa? Yang ngajar Bildacil. Oh, yang ngajar Bildacil. Di mana ngajarnya? Dulu Rejo. Oh, di Bulurejo. Ya udah lanjut, lanjut. Menjelaskan bahwa kata syukur bukan hanya ucapan di lisan, tetapi dalam ketaatan perbuatan. Saudaraku, kata syukur berasal dari akar kata sakaro yaskuru syukron, yang artinya memuji pemberi nikmat dan menggunakan nikmat untuk kebaikan. Kata lagunya, Ramadan tiba, pura-pura puasa, mulut bau rokok surya. Kalau siang makan siang, kalau buka ikut buka. Setelah subuh ngantuk tertidur, setelah dur capek tertidur, setelah asar tanggung tertidur, setelah maghrib lanjut lagi tidur. Na'udzubillahi min dzalik. Jangankan itu dafa sendiri, jangan-jangan. Bukan ya sayang ya? Bukan. Ayo lanjut dikit lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, pun belajar terus nak, keren kamu. Pinter apa seneng. Nanti kalau udah mondok di tempatnya Abah tak ajari kamu, tambah pinter nanti kamu. Nah ini sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya apa anja? Kalau gak sarung apa anja? Gak bahaya ta? Bahaya apalagi gak sarungan. Tambah bahaya. Yaudah nih buat kamu. 200. Nah wes, ibumu lo malah ngasih haba. Belajar terus ya nak ya. Pinter kamu, nanti jadi orang hebat. Matur suwun semuanya, matur suwun PT EUD Alven Jaya. Matur suwun Bapak Ibu seluruh jamaah, wis pokoke kabeh muga-muga maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah.